pacaran nih aku. So, bulanmu terakhir apa? Hah? Bulanmu terakhir apa? Terima kasih.
Suryanto, apa kabarnya Sur? Ngekek otok isine pancen. Pancen Sur. Isine ngekek otok apa meneh karo Asia. Blokok to. Eh Asia be anake tekan dhuwur Sur, mosok anakmu ora. Jul. Bojoku yo tekan dhuwur. Jare panjul ngekek tok ngono. Jare panjul. Ngekek tok. Wit mbutu sih wit. Suwe nok nggo kuwi yo. Apa yang pasnya aku tahu. Kowe jek doyan jarum pem lho. Nang kene nang sekuler kan. Hmm? Kena tulisan sekuler kan. Kok sejarah nangkene. Lah kuwi aku jiko amal tak pedul lho tak edit kabeh ora nyanti ada. 16 menit kok kurang cukup buntutnya pak? Buntutnya harus banget dong gua aku nih kakak gua story aku kok tak pedotnya kok no Sur Sur aduh-aduh yang diem pak mangan roket chicken dungunin pi ono pere jari panjul nih kurangnya mengit Tommy sih ngemat ya Tommy. Lagi tak kira pengunjung. Tak kira pengunjung mau makno apa ini? Cuma mana dari garasi kayak gitu. Ora melu ya. Kapok Garuda. Buka sepuner kan mah buka Garuda. Oh, tak kira. Fotone sing nang nang sore aku sik kebak nang sore. Ora ono kuwi ya. Garasi. Tekan foto nang kene ya. Ora iso mulai berdialog. Padahal nyateng seneng aku le, biar kalau berangkat malah, ini